Ojo dalan kan. Terus piye lek uga dalan? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Upama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, pamane karo dalang Lek piye karo upamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Raben. Tenan iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lho nyatane aku Terus semangate kawula muda harus bisa lebih dari yang lain. betul. Luar biasa mulo iki bintang tamune golekno sing nom. Nom kabeh. Niki wau upamane Bali nuwun sewu Pak Gareng Semarang. Heeh. Ya 15 yuta ki. Oh iya. Pak Gareng Trala ya 12 ki. Heeh. Lah nek aku rak cukup 1000. 1000 mangan jaba. 1000 mangan jowo. Amoh to. Nek ya ora dadi boyo ngopo, Mas. Ora perkara ukurane dhuwit niku mboten, ukurane jalin silaturahmi. Sapa sing gelem njembarke silaturahmi insyaallah dijembarke rezekine didawake umure amin Allahumma. Wis tak Amin. bekteni bengi iki gandeng nun sewu kula nek kalih Pak Haji Kastur niku wis koyok putune dhewe. Putune dhewe. Iki mau aku wis jagungan kalih panjenenganipun Pak Haji Kastur. Sampun dagongan nggih. Alhamdulillah ape dintukno putune aku, Mas. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune. Mbok tagih harepan. Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah gung nek tau. gur sinden Jilo 489 kaduan, Mas. Cuantik demes besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida Karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. karo putune Mbah Kastur. luar biasa. Upama aku untuk tenan karo Mbak Ida luar biasa cocok, Mas. Cocok sing ya? lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah. Mau kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. Lho, aja nyepelekke, Mas. Heeh. Nuwun sewu ra umuk ra sombong, Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan. Lho, lah kok tekan kene kok kuru cilik. Lah genah kodanan mengkeret no, Mas. Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gede neh. Oh, pengaruh ya udan Lah ya. kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuke wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis lah kabeh meh rata, Mas. Meh rata. Wilayahmu ya. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu, terus Sendi Kedung Tuban, terus Randu Blatung, Doplang. Wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Titil kula Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan kok nggur Bang Titil lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Berarti ngene iki dioneng-oneng, ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Alah ora asline Mas aku. Lho, Iya toh. aku bengi iki mau lah nek aku setuju aku. Golek jodoh Andani. karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karuan gelem karo kowe? Alah, ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Semangsaku kae lho. Ida aku lho Mbak Ida kandhane. Nek njaluk piye nek njaluk? Mas, kowe kok comel to. Wis bar ngono kan. Yen ngunjuk kopi, teh napa susu ngono. Nyapa kok diobane barangane iki lho. Semangat. Oh semangat. Aku iku nira Mbak Ida yo ngono kok. Terus mbok sauri piye? Mbok sauri piye? Pun mboten sah Mbak aku ngono. Toyo petak mawon, air putih ra aku ngono. Lah air putih apa manis to angger nyawang ora ya manis. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono ki. Mbak Ida. Mbak Ida ya. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ono sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak, tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wit SD kae. Jenengan Ya wis sunat to, ya wis cilikanku kae. mosok Entok. Terus gerange semene ora sunat lho. endi? Ya kok Mas iki tetak karo tatak
Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keslametan. Lho nek wis ditetak, kuwi engko muga-muga ya muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi kesunat. Khitan enaknya bahasa lainnya apa, Mas? Supit. Supit iki apa, Mas? Supaya untuk barang sing nyepit. Apa? Eh. Supit sik aku lagi, Mas. Iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual ya. Gonku gak ono supit, Mas, gak ono gonku. Gak ono. Kene tok aku gak paham aku nek supit. Gak ono. Lali aku. Mangsaku kok tetak khitan. Sunat. Nah, nek sunat apa? Supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku rak diguak sedidik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek pipis langsung sur. Kandhani gak paham jenengan. Oh, gak paham ya? Malah nek jenengan gak paham paling sunat isbur mau mangkat ngono tok wis. Nah aku lho Mas, apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok. Mosok enek teliti barang. Wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih. Tiang khitan, tiang sunat niku lak dipotong to. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik kuwi nek secara logika. Nanging kuasaning Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya cilik kaya katok dipotong saya cilik. Lambi diketok saya cilik. Ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gede. Kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah bengi iki kaya panjenenganipun Pak Haji Kastur kalih putra-putranipun Pak Badrudin kalih Budwi Puji senadyan to paring sedekah insyaallah Mas ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah amin Allahumma amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to sunat to. Iya. Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Tak swamplok kowe engko. Oh lah bocah iki malah saya menteles iki. Lho piye ta jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Ngene Mas, tak lurusan. Piye? Nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing urung pati dewasa, gagasane gur tipis. Ngene lho Mas, maksudnya awake dhewe iki perlambang. Diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah. Ben rezekine awake dhewe saya sempulur. Oh sing disedekahne duwite. Rezekine Mas, rezekine kuwi ya satu untuk semua, satu untuk selamanya. Iya. Ngono ya. Iya, paham nggih? Paham. Alhamdulillah as-shadaqatu taf'ulil bala. Sedekah kuwi minangka tolak bala. Insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji naringan panjang yuswa tinebih saking memala cinaket saking bagya mulya. Amin Allahumma amin. Uga tak dongakno piyai pundi wau? Getas. Tuku berase ketan, piyai getas kabeh antuk keselamatan. Amin. Tuku beras campur jangan semur. Piyai getas sedaya panjang umur. Amin. Wis lho. Eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi. Iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi entuk gelare wujude bumi ditanduri jagung lan pari diunduh dimasak dadi nasi didahar iso mareki awake sehat tur bergizi nyambut gawe semangat tetep ngati-ati anggone padha golek rejeki muga-muga amberkahi amin Allahumma amin. Tak dongakno sing diutang ndang iso nglunasi amin. Sing lara gek ndang mari amin. Sing joko sing prawan gek ndang rabi amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mawon mati gek ndang kaji amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean dongane Joko ndang rabi berarti ateges mendoakan saya juga ngene iki. Lho iya to Mas. Yus kabeh pokoke sing Joko sing prawan gek ndang rabi. Nah aku ora kesusu Mas, aku jek 24 tahun. Jenengan ki? Aku 24 tahun masih Joko durung kambon wong wedok babar pisan. Alah kacake selapan dino nek karo aku kelainan 2000 Mas.
Lho, aku yo 2000. Lho, ya berarti selawe no, kira nggo selawe kok. Yo selawe sok Oktober. Oh ngono, ya. Wah, lah awake dhewe baraan ya Mas ya. Mosok Lah, aku ya 2000 nek ora percaya mbok 500 ya ben 200. Lah, tapi jarene nek delok status WhatsAppmu kamu sudah bersama istrimu. Kowe wis omah-omah. Lho nyapa? Tek sok kaya ngono kowe piye? Lho, lah kowe wis duwe bojo lho. Apa jeneng Mbak Ida gak sido ki malah. Aku mau kondo iya kok malah kowe mbok pamerno nang kene. Bobor-bobori dagangan. Mas aku. Gak Mbak Ida, engko anggere kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lho. Ora apa-apa, bojone paket aku entek. Mas aku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. mudal piwulang. Dalang mudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden ayu. Wis ngono. Ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Kersane Pak Artis Haji Kasto. tepuk tangan. Ngagem Mbak Lintang Kairo, Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci, anu khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepoti ya. Oh nyemangake Sepoti sing selindro ca, sing selindro Oke, ca. oke, Ya, siap. monggo ayo. Hei. Hop. Wilujeng dalu nok lintang. Nggih, wilujeng dalu ugi. Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Yo Mas. rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, iya. takokku anake wong pira karek mangsa ora geger. Piye? Kok iso anake wong sak Lah iya, desa piye berarti? kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Ya, bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak Oh, kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhane yo. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Yezal. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Dalang. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintangi seneng tenan. Lah ngopo aku Kuyayi. ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng mesti aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Kasih, Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Iya enek wedhus, ya enek kirik, ya ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku Kok- sik? kok iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin. dalang Nggih, leres. hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Ndro. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, lho, lho. Lek Ra per- deleleng ngono kuwi. Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa mung ora ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomor omah disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Jelas aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira?
Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene wae ngene. Pripun, pripun? Ngene, Mbak Lintang, Dalang. padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak sebut. Ya, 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 Ora ya. saiki besok wis dewasa. Ha, ha, ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu Ya, bener iki. kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat lho, iki. Ganteng lho aku masam. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Ojo ya nduk, ojo. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, laris engko rezekine akeh. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus Kang. piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya, Mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Upama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, pamane karo dalang Lek piye karo upamane? dalang piye? kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Raben. Tenan iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Iso pengen telu ndak ya satu untuk selamanya iku. Lah itu Oh ya, bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. nek sah secara agama dan negara. Ya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel nggih tiyang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiyang niki jane? Oh, kandhane aku imbok, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih. Salam, Bintang. salam. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ya nok Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, tenan. mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupita, banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Iya. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Ning nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini Iya, live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 loro 3 4 Ya, piro, Mas? 22 24 25 26 27 Eh, 28 eh, Kowe ngitung tenan pura. oh. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kowe percaya ora wis to? Ya 83. 80 iki mergone dalang ya ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi iku juga akbar salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luwih kok iki. Ki dalam Alah gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintok naku. Nggih, Lah. punten Ibu. Ibu sinten? Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malah aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik namanya Re. namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik
Revan sama adik Raska menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin Untuk ya rabbal kedua yang alamin. dihitan ya nak, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah lah kok coba mbok takokke nyapa to. Wis rasa sok paham dhewe saiki aja saiki iya. aja. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request Iya. ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya iki mau. Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuninge ya. Oh, Mboten. saking ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikruyuk teng mriku Iki lho. mau ya ana pambutan burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah. Yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji Nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Bowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki coba gedeng kapilut kangen ati, oke. Terus iki meneh iki. Oke men Mas. Lah nggih. Wis. Watah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wahyu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus ki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede Sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi. Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadyan wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, Lah, jenengan lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa. Oh, apa nadyan jare? wujude Nadyan mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine ya lah kok Eh, maksud- eh. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, Walaupun seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis. Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Oh ya ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah Allah. sangat Mas Karno beliau juga hadir berkon- toh, Mas Karno? Komplit, nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya gitu. yuk, Mas Karno iki ketua. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis termerak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan itu. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus, Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Paham lah aku lulusan sastra. halus, manis dan mempesona. Mempesona, kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida.
Mbak Ida ya. Terus Wasinggan kula wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Aku kok, Dek. Jas Lulusan Isi ya. oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi ki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus golek isi podang jenar. goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu Widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Hijau. hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Heeh. Abang nyabrit. Iya. Nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku go. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapo iku melu-melu sing menerus nyapo to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi buka celuk ya. Nggih. Heeh, dijogeti engko kendangane Gonggo Mino. Yuk coba kaya ngapa ya. Seawan ning omah wis ora krasa. Yo. Dik Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwondo. Leres saking Blitar. Blitar. Heeh, sisi Demak. Saya dasare sindene Astra Brata ya nom kabeh Amin. menik-menik cilik-cilik ayu. Heeh. Upama Mbak Lintang Kairo Heeh. niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi. Stroberi. Seneng tetulung suka memberi. Weh. Piyayine cantik seneng tetulung suka Memberi stroberi. Kandhane ya. Terus upama. Klerek sisahipun paling asma sinten, Nok? Nak, heeh. Nggih, kelas Sinta. Wah, nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan. Kok rambutan? Ramah lembut dan penuh perhatian. Mbak Sinta kok sih. Terus. Klerek sisihipun. Wilujeng dalu paling asma sinten, Nok? Namanya siapa, Nak? Kelas Sri. Hah? Sri. 2020 jane Sri. Yo gak apa-apa to wong aku wong biyen kok. Oh iya. Aku wong biyen kok. Wis ben. Iya. Maksudnya nama lengkape. Nama lengkap. Sri Wahyuni. Wow,
Wahyuni ya. Nggih. Upama buah Mas Gereng. Semangka. Kok iso semangka? Senyumnya manis aku suka. Iya. Lah. Malah gebes. Terus kanane Mas Gereng. Wilujeng dalu nok paring asma sinten biu sedepah. Napa? Loh, Paring asma sinten. Ketoke ayu kok cengoh. hei. Ditanya. Wilujeng dalu nok paring asma sinten. Ana. Lah tenan to. Ngene iki lho asa batang gowe kaya ngene lho. Wilujeng dalu nok. Dalu. Lah urip. Paring asma sinten? Tata, Mas. Lah tata upama buah ngono melon. Weh, apa ayo? Lalu apa? Apa to mau lali aku melon. Melon. Ayo. Melon iki Rusuh. kok rusuh to. Apa? Melonnya apa? Mesam-mesem ngajak guyon. Gak paham kowe, gak paham. Iya, mesam. Melon kok, Dik. Iya. Terus sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok. Masya Allah bocah kok ayune. C, wilujeng dalu. Paring asma sinten? Kula Marisa. Marisa sak kelas karo bojoku ya nok mbiyen ya. Iya lah. Aku saksi bisumu no. Lah ya sing tak ajir iki malah untuk sisih kok, Mas. Ora apa-apa. Apa mau buah Mbak Marisa ya apa? Marisa mau ya? Ayo no. Berarti Markisa. Oh Markisa. Markisa ki apa? Mari kita anu Alah. Aku anggere petuk saiki kok mari ngono kuwi bae to. Markisa mari kita Periksa. oh periksa. Diperiksa suarane. Diperiksa suarane apik apa ora? Aja macam-macam, tak video lah. Ora. Wes. Engko tak ambil 50 kowe aja nakal ya. Gak. Ya siap. Sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok paring asma sinten? Nggih, wilujeng dalu. Piye? Ditanya namanya. Woro-woro. Mah koyo arep woro-woro. Paring asma sinten nok? Nggih, kula Deni. Oke, bolong. Derek tepang Gladiwano nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Dalem Deni nggih. Nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Gandeng sampun cekap ijab kula monggo sareng-sareng kula dongaaken Allahumma sholli. Hei, kuwi apa jane? Lah nggih. Nek suarane kayak ngene iki tubuhnya seperti ini umpama buah apa, Mas? Pepaya. Apa kuwi? Pepaya. Apa kuwi pepaya? Perempuan yang patut dipercaya. Oh, pepaya perempuan yang patut Dipercaya, ora percaya delok ndek pepayane jos. Weh. Anu lho, maksudnya patut dipercaya. Oh, mesti kuwi nek ning omah duwe kates duwe pepaya. Iya. Petani pepaya. Kandhane yo. Kuwi apa kuwi? Heh? Kuwi apa? Alah gak paham. Sing dimaksud apa? Pepaya. Ngece sampean karang. Masya Allah kok wani ngece kuwi apa padakno apa golek? Golek apa? Molo. Lah gandeng sinden sampun, sinden pojok dhewe ke. Ayo ditanya. Wis rasa takoki. Lho. Karo takone ya siji takoni kabeh to. Lho kok apa to koyo ngene? Hei. Ya ben adil kok. Ben adil. Iki kudu sungkem iki. Sungkem. Oh, Betari Durga petuk iki sungkem kok. Ayo, tuwek men to. Dari Durga petuk iki sungkem. Nyuwun pangapunten iki. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha Kok illallah. sampe mati. Pangeston. Aduh aku. Sugeng dalu nyi. Kok nyi lho. Lho piye sepuh jelane nek kakung ki, Oh. nek wedok nyi. Nyi apa? Nyi blor. Nyi. Ayo. Kowe aja takok asmane. Iya. Paling asma nyi sinten? Kula Bu Parmawon. Bu Par. Nggih. Alah upama buah ngono pace. Pace ki apa? Buah pace ki sing piye? Buah pace. Pace mosok ora paham. Cilik ki to. Alah pace ngerti Bu ya pace. Wohe rasane getir, isine pirang-pirang. Neng khasiate gede lho, Mas. Lah kandhane penting rak khasiate. Oh, Bupar iki ambak sepuh ning khasiate. Lah pace iki jane artine kok, Mas. Artine apa pace? Pantes tur ceklik. Alah bocah terah bocah semene iki lagi lucu-lucune rak. Hei. Wong Lah sepuh. bocah cilik ngono apa piye? Syukur we, sungkem we. Minta maaf.
Yun pangapunten segala banget kula. Ya salaman no, ya aja ngono no. Oh, je. Salaman. Minta maaf. Munduk iya munduk nyuwun pangapunten Ibu. Salim. Masya Allah. Iya. Alhamdulillah Masya Allah. Piyai sepuh ning gaul Mas. Gaul. Pundake ditato lho. Wah, Tatone wineh. masa tato to? Heeh wineh Mas tatone. Bareng kenekane diangkat lho ketok oyote mang. Hei. Senengamu kok ngincang-incang barang ngono kuwi. Syukur weh, syukur. Ngene lho. Iya. Nyuwun pangapunten berkah pangestunipun nggih Ibu nggih. Injih. Alhamdulillah. Ya dicicipi ya. Sunggah pokok sawiji. No. Ingkang pundi riyen Mas Dalang? Mbak Sri karo Mbak Denko jumeneng bareng. Oke bolo. Sepati ca. Yo.